Pak Joko. Jreng. Selamat malam. Selamat malam Mbak Cedok. Biasa. Biasa. Nek wayah bar mangan. Duh, Apa? mangan apa mang aku kok ora tak syuting. Alah wong mek maem sambel wae kok, Pak. Nyambel. Wis pokoke Heeh. sing penting ki ana sambele nang enak Mbak Cedok. Iya. Apalah. Pak Joko. Hmm. Sampean iki tak tumbasno cemilan to buah. Lho, ngene ane lho ngantek bosok ora buk maem to, Pak. Kayak tak kandani Mbak Cedok. Aku nek masalah buah niki ora patok seneng. Seneng apa? Buah dadah. Telo. Telo, Pak. Heh? Telo. Iya. Buah aku gelem. Ngene lho. Iso apa nganu ya, Pak? Ora tau sapa omah. Ngene lho Mbak Cedok, tak kandani ya. Heeh. Leci. Heeh. Kok leci ngene iki ya. Iku asline yo leci ngono, tapi rasane iki yo aku ora seneng mergake ora ana sing apik. Tapi nek entuk super ya winuk, Pak. Alah, super-super ora ngono ku lho, ora kabeh sih lho. Ini iki kan. Ngono rasane yo Mungkin nganu ya, Pak. Urung nemoni leci sing aku ora kan nek premium. luar niku kan ora ngene iki Iya, modele. kebedi. Yo bening ngono lho. Heeh. Iki butek ngono. Ya kan wis kesuwen. Suwen padha ae anyar lah ngene. Tak kandhani bismillahirrahmanirrahim. Masam. Ayane lagi. Ya rasa protes, Pak. Wong iku gayane Gusti Allah kok mbok protes Oh, rasane. enggak. Leci ku ning ngene Jawa urip lah. Kok gak urip ketoke. Lah iya maksudnya ngono. Urip pun mungkin rasane beda. Lah. Iki yo. Lah ngene mbok mangan iki piye? Lah aku sakit genten takok. Lah ngopo lemon kok mbok tumbas? Tapi kan rasa disogatno ning aku. Iya ora masalah. Iki lemon iki. Gak ini iki jeruk. Ya kan ben macem lho Pak, antara ternyata jeruk iya macem-macem ngono. Lemon ono orange ngono Pak Joko. Tapi kan yo aja disogatno ngene ngenean aku. Ya ora Mas. apa-apa. Wah, kiye iki entuk kondi Oh, tukune. biasane ya mbok nganu no kok. Sing aweh kok. Sing aweh. Ngono. Iki. Jeruke lah telu lho Pak asline, ana jeruk sing kuwi lho Pak Jawa. Asline jeruk Jawa. Ono. Lali aku iya. Iki tak jajal iki gak gesol ya, guys. Iki lemon. Nek iki ku duwet. Iki lemon Jawa, Pak. Mbok ono. Iki lemon Jawa. Ya kan sing sampean tumbas lemon Jawa kuwi lho. Lho nek sing lemon luar sing piye? Sing cilik jarene apa piye sih? Yo ora. Ora. Iki delok iki yo keluar mbok kondi. Iya ya, aku ku heran. Buah kok akeh keluar iki maksudnya piye ngono lho. Iya ya. Hari Indonesia iki subur tapi kok yo Kayak iki lho anggur luar tanpa biji. niki yo keluar lho. Gede lho kuwi. Apa Indonesia iki memang ora urip. Ya ngene lho Pak, aslinya ki tanahnya subur cuma ilmu di bidang pertanian ki kurang ngono lho Pak. Kaya to kuwi Cina, Jepang malah kondang ya Pak nek berkebun ya. Wah, Wah, nontoni ngono kuwi lho. Seneng ngono. Kok iso ngono? Dia memang di anu Pak, di apa ya? Di utamakan ngono lho ya. Pak. lombok yo mulus-mulus. Apik ya Pak. Ning kene yo. Anggur yo nganti ngono. Nek kene yo keriting-keriting ngono cuy. Lombok mah rusak-rusak ngono nek kono ku Ora rusak Pak, kayak dipangan cabuk niku lho. ora, maksudnya yo kaya rusak-rusak memang kono lemah ngono nek kono kan enggak Mbak. Nek bersih. Bersih ya. Mulus ngono ya. Yo sembo. Ini jane bahas Sing apa penting to? pedes ngono. Tapi lombok Indonesia malah tambah pedes. Iya. Pedes anjane Pak. Pedes karo ditambahi omongan maksudnya ngono ya. Ya iki kan ceritane ngono lah. Iki kok buah kok akeh keluar iki. Piye? Apa memang budidayane, apa memang wonge, apa memang keterbatasan Teknologine. ngono. Sing ngerti komen aja. Lah, Yo ngene iki tak pangan yo keluar. Mbok enak. Enak tapi. ono obate mbok ora aku yo ora roh. Ora roh. Bismillah. Tapi mosok ya ono kopi rek karo Are. buah ngene iki. Hari leci nek dalan-dalan do.
Batang Kerandul ora. Apa sapa bateng kerandul? Yo nek dalan-dalan mung karek do jipoki ngono ku nek. Liar. Hmm. Apel malah liar meneh, Pak. Nek kono jare ya, Pak. Nah, nek kene ndak dicolong wong, Pak. Didol. Nek ngene Ya didol ah. Iya toh. tolong. Digawakno sak. Ning kono aku Nek kono ya wis mblarah ya emo. jarene arek Bukan hak milik katanya. Indonesia iku katulistiwa apa nih? Hmm? Garis katulistiwa. Subur makmur kok. Tapi kok untuk buah-buahan ini masih impor. Impor apa ekspor? Impor. Impor ngono ya. Mm. Iki yo inu, tapi nek ngene iki ya, jeluk ngene panen tandur ning kene ngono ya. Jadine kuter, nek ra ya gosang, nek ra ya ora ana banyune ngono kae ya, Pak. Nek kono kok iso enak ngene iki. Mbok guys, aku Mbah. bingung ora tekan kono ilmuku. Sing duwe ilmu ngono ku ya komeno. Mbak, Ya Mbak, wis, sing- Pak, sing penting iki menikmati yang ada. Ndak piye. Duh, kayak anggur loh. Ya, teman-teman ya, anggur ya. Ini loh. Nah, toh. Gede loh ini anggurnya. Nah, manis, tanpa biji, enak. enak. Jajal nek anggur Bali. Manis. Ya beda, Pak. Yo, Kecut. kenapa mesti rasa anggur? Itu dibuat Lho, minuman. Aku lho rek nang Mbak Jenot iki lho. Mm-mm. Tak dono. Delok nandur anggur iki gathong rano. Tapi kan tetep dedet ya. Gathong. Blok iki lho iki lho. Gathong blok omek godhong. Iki berang tahun, Pak? Alah, wis pokoke 6 tahun iki. Ah, Ramo. wi. Ya kebangetan ya. Gathong. Bangetan aja kok. Nek sing woh ya markisa ngono. Iya. Iki markisa. Markisa sing kecut-kecut ngono ku woh. Sing kecut-kecut. Sing ora enak, sing anu ya. Nih anggure ora gelem wae. Mandang wah kau wacau. Cut celi ngono. Kecut celu. Celu. Nek timun rada-rada. Wis pokoke heran aku. Ya mbah Pak, ya mbah Pak. Sing wah iki sepadha-padha menawa terong iku lho. menawa. Terong lombok. Iku menawa ya. Heeh. Jadi aku yo njajal. Tapi yo ngomongnya iki Mencoba. bibit Anu dulu bibit ana Jupiter ana Oh. Gosvi. keluar tak jajal. Belas. Cut. Celu. Aduh. Hari anggur jari, anggur apa lah. Ra iso. Ora kodak aku. Ragodak. Boh, wong kono mbok piye? Gak pinter ya, Pak. Ya wes, Pak. Nah, mungkin ngene Mbak Jenut. Piye, Pak? Berkebunnya itu tenanan, Iya, memang tenanan. Dia memang fokus fokus. segala cara dan ini usaha tenanan ngono lho. Nek kono nek ora iso Dengan diwarai. sepenuh hati ngono ya, Pak. Diwarai kan. Nek kene yo disyukurno. Melon ora dadi. Syukur ngono ya. Nek di intinya sana di didukung. sana didukung memang nggak bisa ya Peternakan ya dibiayai didukung. menawa ya. Heeh. Kene ya ora tau rono. Oke ya Pak Joko. Baik, Mbak Jenut. Selamat ngopi. Assalamualaikum buat teman-teman semuanya. Waalaikumsalam.